Aku ngorong, Re. Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi. Aku bismillah. Kawa itu lah, Re. Wis pokoke rame, guys. Wis tuku sing rusak, gedhe tak tekno jek kuwi. Wong, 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 yang request Suki, Mbak Suki ini dianya rambutnya masih panjang mau dipetanin sama Dicla. Malah dembel ayu kabe wongi kok. Ayo semangat kabe wongi. Aku kira betah nek ora kunciran iki somo. Aja diteles rek. Lah ya asale iki dua tok ngadeg. Yo dua ana palangan kayu atos. Mata aku pet. Terkutuk. Kata ini kurang dangak sih nganu nih kameranya sih terdengar nih. Tak kira aku kurang dangak. Kita boleh nak damali nih harap kamu. Ini sih ngamali. Kalau damali negor. Lebih ya yang jaluk jatah ini Pak Lura. Astagfirullah. Aku ke jaluk no. Uang-uang jatah yang gawek nomak lagi gawek nganu. Rebonding lah. Turahan yang jajan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aku sing lontong era tuku lonang disik. Endi? Iki lho ngene. Wae ditukokno. Ora ngerti dituku lontong lho aku ra tuku sik. Ben ngerti dhewe, ben ngerti. Daftar saiki ben dianu sak taun ngarep ben diwene. Ya lha kok daftar iki. Coba daftar. Wong-wong daftar. Data nang awake dhewe bingung koyo njaluk data wong. Rambutku iki koyo sapu wae, Rek. Budi-budi, jane barang. Elek. Mati nek netane iki diwirengi nek. Ya anu aku dhewe kok ono sithik iki ya sing sithik-sithik. Sithik-sithik dadi nek tak tumane nak kakean ya malah ora ketok ra. Ora dadi iki kok. Lah iya piye iki, Cing? Cetuti wae nganu iki. Aku rasa dipoyo. Jabuti kuwi tol-tol-tol no. Jabuti lah jebul kabeh. Nek ten wongane wis ahline. Heeh, kan rek. Luwarune berkepene. Panasen seret. Lah piye? Lah nek ngono ya rusak pite. Salah. Iki pon iku dhewe tak potong nek. Wis potong dhewe. Mak e rek. Wis ngetepen. Wis dadi, Mbak. Ya wis. Aku nak dia ya, sama tapi aku bener. Yang merem nih. Bapak ya. Nek sirah ngelu ya kepiye nek dijetate. Nek kowe ana sesuatu nduk kulo sak cetok iki. Mataku wis gemer-gemer ya iya. Ya dineni. Hah? Ya terenam ya. Itu mosok ya. Ngene ini lho apa? Tapi panas sama saya. Kok sore gini rek, Mbak? Engko bengi. Wong lu susiran tampo kok ten kuwi romo. Aku pengen tak omongi kok. Nanti ada yang ada kita sih di hampir ini dia ada yang ngomong aku saya ikut ya apa nih dia bekerja saya ikut lah berbentuk ini lah kurang kok tamanya ngomong nanti kita kenang dina orang gue nembi ngomong mulai apa yang ngetok atau apa? Mulai keke ayo maksudnya ngetok atau apa? Ngetok-ngetok isor atau mepet gak kesel lah kurang aku ini kaya dandang aku ini runa kaya dandang ini kaya dandang kan kaya dandang kan wes wes orang di penggiang entah hehe orang duwe kadang uang uang masih cipuin dulu. Tapi yang dendang kan gering gering terus jahit kan iso maksudnya kan uang orang di penggiang tak. Nak gerapannya ke doa mah. Lagi gerapannya kan akeh nak sok mepet nak banyak kebiran orang no entek cipuin wes dulu. Ya lah. Nak nemu harus dulu. Kurang
kulok sing sak oke-oke. Lirite malah kepenak, Pak. Lirite. Ki apine ambek kan limo. Nek ono pre. Engko nang ketape tane dadi titik timbok. Emo titik wae. Jenenge kok sak RT iso. Kan memang gentenan. Aku ora iso gentenan kowe. Caget jabut jebul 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 to. Cekol kabeh iki. Tuh, kok ora bisa kok. Orang ngono kok pertama kok melu kowe ndek omah. Ha iya. Aku mau apa pemantana? Apa pemantana? Lha apa kok ana digawe nganggur ndek nane aku njumuti paku-paku tak jubati. Nek ana cempis sepi, nek ana cempis semoga. Wis ora ana gawe ya. Wis resik. Ya urung resik nek maksud iki ora ana. Apa ini ndir emang? Apa nganu kijo? Lapore. Ambil lu hijau ayah kok. Dia kok jelapor lah. Jauh kono iya. Dia kok apa selanang juga. Diurung kono pagar pinggir. Tuh, anu lah. Apa jadi berotol ya? Kau tuh. Angka 500. Mantan apa ya? Jatah 3 tahun. Bajari 800 sesasi. Halah, ora penting ngono ki aku. Kuwi kile kaya angsurane. Sesasi 3. 800 kile kabutan. Ah, nek 300. Lah, lha wong makane nggo 500 re. DP ngono. Heeh, lha nek wong mukane jutaan, 3 juta, 3 juta sithik. Lah, 500 rupiah kok. Aku iki entapekno yo aku ora apa ora edan. Karo ndek duit, Mas. Karena biasa nanti duit ya DP akeh, transuran si T. Nisa si rong atas seno gelem aku. Lelah, DP 10 juta tapi rong. Kalau udah 10 juta lah tuku wa, tuku cash setengah pakai. Tuku cash setengah pakai. Tuku cash kalau maksudnya setengah pakai kalau menurut siapa second. Second. Menurut kubi itu baru 10, ngandre 10 juta dek. Ijen utang ya portmono. Kau 500 berarti ya. DP. Asurannya 800 deh. Dhuwur ta? Telung tahun kok di mare nggak sing petang. Mulai petang tahunan deh, jatah petang tahunan. Mbak adikku mulai petang tahun mau deh. Telung tahun dah aku mulai. Ora lah deh emang 500 kok. Meneng ae ta. Kene iki ajaran jituti kok, nek ten ya wis pinter. Sipa ya sih. Masak. Boleh. Berarti. Nah, tapi ngawur si panggut itu kita suruh. Nonton pir rumah sana. Eh, panggut. Mari Tino. Eh, itu kepino. Loro aja tuti ya. Loro nanti kepino deh ini. Tapi nyawin. Pena, ini sirah ngeluh di jetuti gini. Mak loro cekot-cekot ah. Nera ngeluh ki loro ya aja. Cekot-cekot ngeluh. Loro wong rambut dibrodol kayak brodol kabeh rasane kok. Mis nduk wah ora karni ya. Karni meneh meneh rek tuku tempat sampah mau. Ora kalu digowo mi. Iki kakan dit kacang, guys. Alhamdulillah. Ya lo dijeduti, guys. Ora kakan dit kacang, kakan kacange wae ta, guys. Kacangan. Endere entuk dumduman kacang, he. Dumduman iki enak. Masak semono. Dini kacang ya. Untuk kacang, untuk sembako, untuk lengan. Apa? Ini apa dari sembako no? Henti kalau untuk kacang, untuk sembako, untuk lengo. Masih sembako nih ke kacang, lengo itu mau. Eh sembako lah kuwi. Ayo mas teh. Rata kuwi. Ani ngomong nih kita. Pot gede nih lah. Cekak saya ki. Cekak ya. Gila anak gunting gini. Cepet nisan. Nisan di shooting menisan. Gini nganu supre. Lah kok tak anggo juga. Lah mau ora le, mau le ro tak anggo. Tebok lurun lho rumah sampeyan mau mulo tak ro kok. Itu nganggo lah ana dhek kono meger-meger. Heh, tinggu supre ket mau kono itu. Ya serah adik ya. Lali. Kowe kulino wi nyekruk iki. Lho ora kerti ya. Heh. Nah eta bener. Lagi yang Alah, iki nang ngarep jero potong sedelok kok malah kaya kito. Wes gawe sing arep ngrasi malu wong. Wong iki desa. Ora gampang. Wes sore. Lha mari tuku entra. Aku tuku entra sampah re. Aku entra. Baru tuku sampah mau kowe lek karni. Iki tuku sampah sing sampe ni. Karni kuwi. Kok ndek sampah ngono.
Mungkin rasa yang langsung buak-buak-buak-buak. Ini lelah teritas kono. Ngai sampah. Ayo kuduli kresek no. Elah, kakak isak. Ngai sampah ngono iki mulih. Ya kok wis ana rasoan lurone. Sapa ngerti entuk tumas sak gelas go kena dipeyek. Kok ngumpuli senek sih. Peyek tumong. Enak. Letus. Jeduot. Nih, jerno. Meneng ae. Ini di anu meh kurban meh aku tok. Turu. Hati aku nak ngono. Aku ki asu iki selong dino kae wis resik ya, Mbak. Kan aku terus langsung suruh ini kan nganu kramas. Mulane biyane berkeramas ngampar-ngampar ning malah banter. Heeh, nek wis 5 dino iki ra kira. Heeh, jekang 7 dino ta. Nek 7 dino wis resik. Minggu. Anu, aku nek malah kukur-kukur. Aku kok kae ngajak bolong dino ngene sih. Kukur kok ora oleh. Ngrami burtumo. Gatel. Tenan aku ketemu. Malah dadi temane mbure nggonku. Ana kare siji iki entuk ika kok makane kaki rapat ora pinter petan. Dalane 12 siji cilik. Aku gak ngerti. Selira iki ngono do Mekas blas. Ngene sapa? Ana. Lah iya ngomong do Mekas blas selira kan ngono selira kan buku do roh do selira. Lah selira ngene sapa gusti lah tak erono. Heeh anu ta. Lah selira cendel-cendel ngono. Lah cendel-cendelanmu. Ora cilik iki. Gede, pira nih ini? Mangae. Mangae buka. Siji ne. Mangae wis jika mangae bape. Topas sok gede wis blawen. Kayak isine sing cendek. Lah ngono. Lah sampah cepetno, De. Mangae buka. Eh, mangae buka ben murah ora gerturu ngene iki. Sampah mangae aku. Kok aku sampah. Tak lewat ngono lho. Lama ngono iso. Pawon ben kene lagi 10.000. Ini. Kok kerasa nek ber kok sampah kok bolak-balik ya. Ya aku dhewe ora arep dalane.
penceng. Mati, Be. Kan kuwi kotong wis. Aku banyu paling kok tak banyu. Salam Nono. Betong gati ya kan. Salahkan dia. Metune Nono dhewe kok. Saya menerima. Lah pengono iki ngono. Nek ora iso iki kok bisa beres kuwi ada yang terlambat teman-teman. Ah, apikno. Beres ku entek ah. Sing telan. Ini ra nggo beres kok. Beres ku kabeh. Terus ke panti kosok salam, mora bawa empat. Beres ku kabel lancen yang tak gelis. Sing dok disengkono. Iya, jauh. Gak buat kok ditel, ngipi itu arti tau. Nanti mangan dok kapak, nong gue dok ini, dok sambil mangan. Dok kan kita kasih cek lagi mangan. Kakek pirat ah, ini nyumbang leh. Udah gembe, senirah gitu. Gak nih, di panti kos lah ije, mak. Enggak, di telus setengah. Panti kos apa ya? Telung kalau gari telung lu setengah. Ije pirat. Apa nih? Sing ndak di kono. Ije yo anten kuwi ora ora kono. Aku ki ora ora kok anten kuwi. Lho ora arti nganu. Setengah. Terus ya gede sak bagor iku. Lah wis disilano tak silo wong kono 15 kilo. Wis bagor ki mana ya. Lah sesuk nak ngalor mek. Iku apa beresku? Grek beresku gareng sak anu kuwi tak jatah sak. Nek jenenge mek no. Ya yo mek. Setengah kon de beras. Ampe ge mangan no anje de. Aku tuku 5 kilo nih. Ora tak dol. Dewi nggih Pitrah. Yo entek beras kung dari sekarung nggih mangan. Iki beras lho urung metu ora, Mbok. Entok neh saiki. Dobel kok ya wis. Dobel iru ambek rejep. Poso urung. Wis ora ana ngono saiki. Ana karpe ro karpe. Kene. Katon. Wit iki sampun ndir mbak pocuke. Nah, cuke iki apa? Cuke sing ana rokok kene kaya dia juga. Nek dhewe ento. Wong demak. Sing ento wong demak. Mbak apa? Mbak beli mau arah mrene ngene, Dek. Are ndek nyana siaran. Aku ki ya ora mbogae ning ben dente dhuwit ngono masih bentuk dhuwit ngono lho. Ben rame ngono. Ya ora mana wis nira iki. Ini wis sendiri. Ya kalau mbak tarin entuk dhuwit nang mbok dhewe. Aku terus tengah mayaran lah, apa arti mbak? Mau kerja dok ini ranong demak ya, malah ngurang duntuk. Aku arti malah nih ranong demak tak ringunang, aku arti ada yang sing kerja kira ranong demak kok ini, nganu nih. Nah kepala nih singgung ranong demak re. Pilihan berarti orang kabe. Orang. Kasihan ora arti metu kabeh iki. Berarti ora ndangen anak metu sik kan meneh ora mbek marah meneh ngono aku arti mbek marah masa aku sing ora ana ngono. Mana lu wong demak mbek marah kon lumpukno kon numpuk anu apa ngono lu mah ayare ngono. Sebenarnya ya gendeng kuwi budek aku ya. Kamu harap mending ngono kan ngomong nih Ratu iki lho anu aku takok lian ndek iki ada sing ana dua jaban ndek jerene premak tok bae apa nih takoknya ngene ora aku ngono. Lho sore ya nggonku ning banyu kok.
Siapa? Hantu sang gua. Aku wis mekas lah. Gua baji. Baji kok aku sesek teri. Kaso. Sik. Ya enak poso ki mek ta paling ki male. Lemes-lemes sama eta. Wis mubeng seser kok ngene. Aku nyadari nek mubeng seser. Nang kono ora dikeki pantiman tak ngrono jipuk ngono gak. Nek omek dhewe terus delok. Matur kene kono. Ora yoga kan jipuk ya. Kelapa kuwi ana isine nggo ta? Lah, pagean kok. Nek sangka ya tak wis ono ya. Ini. Sampe ora ana ora nggih man. Kuwi jeneng. Dhisik sang tiba kae kok. Wong sing tiba kae ra apa-apa. Ora isine kok nggih man. Karo nonu sine malah enak dirasakno. Banyak lho iki. Akan disusun ndek sirup ta. Arek kelapa ning omah. Toko 10.000, Mak. Iya, ya 10.000 ora dhek. Siji aku yo kurang. Yo nang toko 5 no nggih. Wong 5. Jadi aku pinter hen, lah ya mau dek mana kita ayu hen. Lo lah, kong kau ringan tapi bu nek ngan dong. Tena tak lo gene. Ngarap gue pakai nu malah. Wes, ini be, deh, pinter ke aku. Jadi kan sekarang mau ngomong cepat ke rumah reng. Pati Sinchan. Mari. Malah apa nak semua? Akhirnya semuanya ngeporok begitu. Iya, saya nolok iya. Ayo nang ngebel hari ngono wae. Nang ngebel dulur hari Sapira kok. Dulur Sapira. Dulur Sapira semari iki. Nyatane Sapira ya kok takane. Yen ora pinter ora. Wis enak ora ngono nak srimoh lah. Dipak sendiri lah. Yo gelem. Nyatane kan trengetan. Mas siapa? Mas Sapira. Oh itu. Sapira ka ayo asline lho. Sapira tuh. Ah, iya. Nak ditotok lah ditotok. Nek nganu rambute di nak ku budhe ngapa? Nak kedua ngapa? Nak di adul-adulan rambute ini kira kok gede. Wedok dikuncir rapi. Lanang ora lanang wagu. Kok makane? Makane. Dikeleni terus kok. Sir wagu. Anggere sok ditotok sendiri bareng ngono kok dikeleni rene sri ngono ya panjure untuk bojone. Maksud e iki koyo wagu lho kok banji. Ada waktu. Tren dening anu tomboy ta wong lanang. Iya tomboy mati kita mati ya. Mati sira kita tomboy jene iki. Senira ra. Tanane enak iki mereka sama aku ta anak lanang. Sira si senira si Marti. Ini bareng mereka kan mereka kok. Yang ngerti sikle ra sikle Marti. Cempuk cempuk. Maane cu. Lah ini bareng iki. Kabeh mati Marti. Nak Ferry yo. Cumira orang. Nak Ferry iki yo wong akeh wong lanang ngupret bareng. Ferit ganteng. Mirip tuh anak Gupron. Anak kemiripan Rai nih Gupron. Iya. Iya sih ada yang ganteng. Saya tak paten. Ada ini nih Ferit. Pornong gitu. Aku mau ngomong ngomong. Gak apa-apa kan orang ngomong. Ngomong sarung. Bisa dibuka. Ngomong ngomongnya gimana? Wes, dibuka wes. Wes ngomong no koceng. Ngomong koceng, eh dia nak kucing putih mapi yang mana siapa? Dugunku, nanti nak mapi pere mulus ah. Kucing itu berang, waktu ni berang. Eh, ni buntutnya dah mapi ah, halus lah lo. Dengar apa langku ki? Nak kucing mapi ni, nak mata kuno. Mana siapa kaki terbigi? Raya pun dengan mapi tak cibi tak. Kalungan. Biasanya gana air mal. Lucu-lucu aja. Orang. Wedek nane kau dah aku leh tak titip makan sama. Orang no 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 no. Gopo satu si sepuluh orang bate. Hey, gue neng ubal neng ubal aku dengan nasi. Ngejol nih, aku dokang ngejol kena kena. Karena iki si kurang tang di no kok satu stok deh. Dek nane tak susuk susuk lima ribu. Orang ribu. Kena ini jol lima ratus toh. Lima ribu lima ratus toh. Kono nak demo nih kok lima ratus hampir. Betul lah. Gonjang ganjing iki kok maekan nek 500. Iya, 500 ki ana. Eh, 2000. Ayo 2000 ni. 2000 aja cek 2000. 5000, Pak. Apa? Mati 5000. Tapi sing 2000 50 ra, sing 10 aku nang jeket. Wong aku lurung 2000 50. Engko dilurusik no. Ini selungo nih, gini aku dulu mah dengar tengok akeh, nonton akeh ya. Lah aku nyanyi kayak selungo. Ini karena orang lungo kue. Lungo. Mbak Im randuk ini. Lungo Mbak Ibu siapa? Mbak Im bos. Gusti, wong lungo nih dulu dulurku kok. Gini aku dulu mah terus entah akeh. Nggak apa. Ada karena lungo terus kok. Kak nyangon itu uang sang tekoran nih, kasih cilek. Kang jam sangat harus dulu lungo loh, coba lihat. Mas tolong anu buat diku,
Mas aku teh sing rene teh gak kebuka balas cintang kuwi. Nah balas cintang ya ora tak. Wong ngomong kidul ki ora tau mlebu balas cintang saiki kan wis ora nek tak gedhe. Kasih cilik ngono ku lho. Ayo cicit tok ngono maksud e ki nek cintang ngono iki wektu ya udah. Wis ora saiki wis ora. Aku wis ora nyang kasih gedhe-gedhe aku wis ora nyang-nyang. Isen sangon iki. Ora pakan juga nangkae kok sangone lapo. Karena sega duitmu. Nah, jangan segitu kok terpolong lo. Eh, Mas Buti, nyoga duit ki. Siti, bolongan iki. Apa nyoga duit? Bolongan tak cilik ra, engko tak dirok ke genange. Lah aku tak ketek. Jadi aku iki. Buti sapa? Buti cilik iki. Nggih, Dan. Tetep kelas pecah no. Belum tuku kabeh duit. Buti kuwi ganteng ora? Ganteng. Buti kuwi ganteng. Tenan aku dibito tuku. Dibito ayu. Dibito tuku ora sing tekan cilik ayu. Dibito 3000, duit 2000. Iso sik aku dibito. Lah aku iki tumpak tok lurah tok ngene iki lho. Niki piye tak mudu nduk kene sik ana ra. Kayak joger. Iki kan Daniel iki. Yo kae gak dendi. Pasar lho ana. Kayak. Iki tuku 150. Habis. Nak sih iki. Siapa? Nenek ibumu ora nduk omah kowe sing ngepekna lha apa mau pangane ke mana pangane? Pangane. Tangan. Yo gak kadang gelem kadang. Kembar-kembar tegak ya, bisa mbak Jiwi nih. Tama ya mbak Jiwi. Tepat sama pirang ini, pirang iji. Itu ya, aku betul. Itu aku ketak pitu kok pirang iji. Orang ketak kok. Orang ketak. Itu pas sembilan kayak gitu. Pinter cah aku. Kau pas yang keluar bisa nilai ini lemos untuk nilai. Aku malah orang iji kok. Iji kok sedih banget. Hai, pemoda. Aku yang jalan. Kau tak pirang kayak kok. Kau pas lemos. Nganu nih, jenggati sih ngarep. Nah, padang nak ini ya. Dia madu bonusin. Nah, yang request Mbak Sugi, aku bilang Bu Sugi, mereka bilangnya Mbak Sugi loh. Mbak Sugi di Klabang karo di Petana, sekarang udah di Klabang. Mbak Sugi. Mbak Sugi. Petani karo di Klabang. Oke, ntar kalau udah enggak sibuk, dianya kan kerja. Bu Sugi ini super sibuk kok. Sibuk karo kacangnya kok. Mbak Sugi. Petang ya. Ini raja lu makan, bisa-bisa makan. Betul-betul ya makan. Mana ini Pak Nogin ini, Pak Nogin ngarep si Cirehen? Dia. Ini shoteng biru. Lho kan alon-alon. Nanti ya hen tak mau lama di sini. Oke guys, terima kasih banyak ya yang udah selalu nonton video-video Narin Pesek. Salam sukses selalu buat kalian semua. Semoga terhibur ya dengan keseharian wong kampung Petang. Assalamualaikum. Sampai jumpa.